ndak teh anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kayak ae lho. Ya Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak karo bocah. Alah wong tuwek apa to, Pak? Lah gedene kayak ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Aja nggae kacamata ireng ya ini iki. malah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya